titik wae ra kekek. Ora sing tuwa iki dibladeg men gak modar. Sing enom dimimi. Oh ngono. Heeh ngono. Ngono nek aku mati? Piye? Nek engko tak susul. Loh, kok kualek piye? Lah engko ya aku nesu jenengan lho kedah. Wis ora usah, ora usah. Lah apa ora gelem? Wis. Lah, aku tak menyang dhewe wae. Tak sato susul kowe mangkat to dhewe. Kowe karo aku ki duniane beda. Kok beda? Lah aku cetone. Ayo dibacutke. Duo gendut. Ya. Duo gendut sapa? Tatin karo Ayu sekalian loro sisan. Oh ya. Ayo sinden-sinden berbobot iki no. Ya. Sinden berbobot, bobote kliwat saka menungsa lumrah. Ya. Wis ora apa-apa wis. Didi banget iki ya. Nah, iki nek si Tatin gelem karo kacamata kaya kembar kok. Ya. Cangkeme jembar. Cangkeme sono. Iya, ayo medun. Nah. Edan ya. Apa Pak Gadot ngapa? Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya bobote wis meh padha. Ayo. Wis nganu kok ya. Apa jenenge iki? Kepomo uripe dadi wis ora kepiye. Ya, ya wis ora apa-apa. Ayo ardo nembang apa, Mbak Tatin karo Mbak Ayu? Ya. Sarembuk sing kompak. Amundutan ana pirang-pirang pedang. Pedang kuning wis diaturake. Nggih. Engko perkara Banyuwangi dipasrahke sik iki. Sapa? Anting iki. Oh, yo. Siap. Ye. Banyu sing asli. Piye? Lali janjine nggih, Pak. Lali janjine ya kena. Yo. Iku napa? Oh, iki genting Banyuwangi manut. Oh, yo. Sik, tak golekane sing kowe pas. Yo. Podang kuning wis. Iki ana lempitan meneh iki. Wah, jan nyenengke tenan, Biyuk. Biyuk, petutruk. Heeh. Ora dikeke kene. Apane? Duwite. Lho. Lah iki kuasaku e. Iya. Le nyuwun liwat kene kok kekke kowe. Kowe butuhe nyambut gawe sing apik. Iki bagi-bagi dong, Pak. Bagi-bagi nek wong songo iki kok nek kowe tak kei kae liyane do. Kula, Pak, mending ngono. Atekor. Iya. Nggih, Pon, Mang Pek Mawon men tambah sugih. Ya rada iri bocah ya wis ora apa-apa. Ya. Pon cidane napa? Apa terserah. Lali janjine. Ya, dibawani wong loro. Ya. Nggih. Kowe sik Pak, kowe sik yuk. Sik tua sik. Sik tua dalange. Malah genti akon. Iya. Ya. Sing rumangsa tuwa dhisik. Ayo jenengan tuwa mboten? Lho, aku ki dalange. Dalang ki akon e malah. Lagi ngandake tuwa kok ora ngandake dalang. Iki wit nganu kok sinden kok udu dalang kok. Tuwa nggih Bu Pras. Nggih ta, Bu? Yo. Lan santrap Bu Pras tiwi ngene. Yo. Yo. Tina Oh, yeah.
Genti Tatin. Pintar golek alasan. Tatin mana ya? Tatin meneh. Kok aku terus? Ah sing tuwa kok. Ya tuwa iki sithik wae ra kakek. Ora sing tuwa iki diblatheng men gak modar. Sing enom dimimi. Oh ya. Ngono. Heeh ngono. Ngono nek aku mati. Ah piye? Sing engko tak susul. Lho, kok kualek piye? Lah yang kok ya aku nesu jenengan lho kok. Wis ora usah, ora usah. Lah apa ora gelem? Wis. Lah, aku tak menyang dhewe wae. Satu susul, kowe mangkat to dhewe. Kowe karo aku ki duniane beda. Kok beda? Lah aku cetone ning swarga, kowe ning neraka kok. Mosok sih ya ora wong dalange iki rada saru dadine nang neraka. Lah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. Ya ora saru ning jijiki. Sing jijiki kowe kuwi. Nek ora jijik ya ora ana aku. Ah, iki senengane ora. Lah ya ora. Ora. Ngono dhewe-dhewe kok ya. Aku gak ngomong karo dalange saru terus e. Ayo gak ngomong karo aku kok melu kuwi lho. Lah aku nek duwite arep nek omongan gak saru terus kok. Ayo jenenge kuwi ora kon sekuwen nek duwite arep kok omongane emoh. Ya nek omongan aja sing menjurus to. Aku ora tau menjurus kok. Lagi. Walah tambah meneh iki apa jan. Ora seneng aku nek koyo ngendian wis. Pepele nggih. Ayo jare meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa, ono PN. Ayo yuk. Rumah saya kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam, butuh apa-apa mek kari njaluk kas. Ya ora, wingi tuku dhewe. Are kok tenanangan tuku dhewe wong ono kas kok. Lah dalange ra ngene kok. Wah, wis ngeyel. Tapi ya? Ya sesuk tak kei nemen seragame. Ya. Kei apa? Aku ki kurang piye karo sinden-sinden ki, gelungan kok nukokke. Bros kok nukokke. Dipasangke ora gelem, ayo wis. Ya nek pasang bros yo. Lah milih. Kasus kok. Nganti gembos, ayo. Ya. Yeah. Aku wis ora berdaya. La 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 la. Betela me. Yo, ki kayane sing tak waspadake saka kene sing gurung tampil ke depan para pamirsa ming Mbak Ika. Holi. Mbak Ika Suhesti. Jumbo karo pamudutan bengi iki ana sing ngersake monggo Mbak maju ke depan. Nembang gembos asmara. Nek ora ngerti jenenge iki takon. Gubuk asmara. Wah, berarti bojoku lek nyatet kleru kae. Nek catetan tembang iki gembus asmara ngono. Gembus asmara dengkulmu mlocot ora. Gubuk lho, gubuk ayo. Mumpung piyaine jek akeh, jumeneng. Hah. Men semangat yo, Kang. Ayo. Mangga.
Enyeng kak. Piyai sekarang tiga. Ki saka Tanjung Mas, Tanjung Sari. Tanjung Sari. Tanjung Sari ngendi tepus? Mula kidul kono. Kidul kono. Wow, mulane kok le teko nomor 1. Ayo ming karingin dene liwat Ningrong. Ningrong iki, Ningrong iki wah kurang piknik kowe iki. Ningrong iki kono lho, mula ngetan iki ana gua ning ngisor jenenge Ningrong. Ningrong ning gum. Ora nganggurane. Ningrong kok Ningrong apa to? Ningrong. Oh Ningrong to. Kok Ningrong. Petro iso tau. Ningrong Ningrong dukulmu mlacat. Kowe radong Ningrong ki ngendi? Ningrong. Oh. Kuwi gua nang ngisor. Weh. Karang yo Gunung Kidul ki akeh anu kok apa jenenge pariwisata. Ha iya. Sing Karang Mojo kae apa jenenge? Gua Pindul. Ah. Gua sing nang ngisor Wudel. Lho. Gua ngendi? Gua Pinggul. Pindul. Kupinge. Pin ora Pinggul ta? Ora. Wis ra sidorono aku. Aku ora nang ngisor Wudel mah aku pokoke. Ngawur. Pinggul. Pinggul iki yo ning mburi kok. Heeh. Pinggul ayo iki pinggung pinggang Pinggul. Oh, bakku ngomong kok dituruti ora. Dibawani Mbak Ika mangga. Nyingkar nyingkur mangga. Nyingkar nyingkur Semanuyana. Apa itu? Telaga Njunge. Wah, Telaga Njunge iki ya pariwisata. Heeh. Kali Kili Suci. Kali Suci. Eh? Kali Suci. Ora nganggo kili. Kilik-kitik kok. Kowe kok mu, kowe tak ilik kitik lho suwe-suwe. Kali Suci kok. Kali Suci. Lah kono muni ilik kitik kok. Wamblusuke kowe sing. Kali Suci. Ya, kuwi kali nang ngisor Karang Gunung Kidul ki ngisor ki penuh dengan sungai dan rongga-rongga. Ya, ngono ya. Mula jaman banjir kae sing dikhawatirke ora kok perkara lek kelep. Ning perkara nek nganti ndeprok mergo rongga kuwi diliwati banyu pirang-pirang. Kuwi sing dikhawatirke para ahli geometri. Nek ora dong rasa sok muni. Geofisika, geofisika dan kimia. Kimia barang ki ngopo? Ayo sik. Miwi ana musim liburan, heeh. Dalan Wonosari iki pul. Ayo. Macet total. Ayo arep ning Baron. Heeh. Sadeng. Heeh. Indrayanti. Ayo, wah. Pantene oke banget. Oh, Kukup Krakal. Iya, pirang-pirang indah-indah semua. Mulane ndono. Iya. Kadang kala piknik kanca-kanca iki jak piknik. Iya. Ya kaya-kaya jak ning segara blebeke kabeh. Semengane kok kaya ngono lho ra. Maksudku tak kon renang. Ha iya. Ming rencana terus arep piknik e. He? Ming rencana terus. Wis aja kuwatir. Sesuk iki nek ana prei langsung tak budalke. Teng pundi? Sumatera. Piknik ora ming cedak-cedak nek karo aku ki wah padake wong tipis. Piknik sisan li ado. Timur Timur. Piye? Langsung neng pantai neng Lombok kono. Menggari golek cuek. Ayo. Gawe wong gawe Lombok anu apa jenenge sambel? Lombok iki pulau wetan Bali kono. Ha iya aku yo ngerti kok padake ora. Sok tak tumpake pesawat kabeh. Ya. Engko kowe gawa gawa koper tolo boke pesawat bareng mendarat tok tunggone ngisore. Ayo. Wirak sik rido. Tunggu nih sore lah, yo. Lingsan yen ke mutan. Neno neno. Lelampahan kangkang.
Panjen ya ora nyono ya, Gong. Gunung Kidul esuk bakal dadi kutha gedhe mergo objek pariwisata. Kulon Progo dadi kutha gedhe mergo ana YIA. Ngadar. Apa YIA? Iya. Kepanjangane lho, kuwi ora dawa. Asli kuwi ora dawa. Ya ming YIA ming cendhek. Kepanjangane YIA, kuwi nek wong yojo ora ngerti YIA cilaka lho. YIA ya apa? Yogyakarta, Yogyakarta Internasional, Internasional AIPRO. Apa itu? AIPRO. AIPRO. Ngajari Bagong ini ora pas. Airport. Airport. Airportnya apa? Air nang port. Udah. Bandara. Hah? Bandara. Bandara. Enggak ngomong termabur. Kono bakali rame, kene bakali rame. Yojo bakali dadi kutha sing gedhe. Wah, cocok aku. Heeh. Nek yo tak jalu wayangan aja ilang. Ha iya. Engko nek kene dadi kutha gedhe mergo objek pariwisata sing luar biasa wis do dadi piyai kutha-kutha terus ora mberti dusun, ora rasul. Lah yo cilaka. Ya kuwi dipertahanke. Heeh, ya kudu. Iya. Sleman dasare ana nung Gunung Merapi. Heeh. Terus jeblok. Wis. Omongane kok ora. Kaya piye wis? Bantul dasare ya keliwatan airport akses jalan menuju Kulon Progo mulo Bantul bakal ya rame. Wis tenang kuwi bakal lak dhewe manggon ning kutha gedhe. Apa to? Manggon ning kutha gedhe. Ukurane piro? Kutha gedhe. Oh, kutha gedhe to. Progo kok. Ayo muni ya ora. Engko ndak di ngono. Ya. Ben. Pun dereng. Wis. Wis lah kurang ajar. Lah kok nek medhot ndak disengeni. Ora perkara kuwi aku ditanggap rene iki kon omong e. Ora omong kok deneke pun dereng ora. Senengane kuwi. Oh iki rasamu ning pun dereng. Aku iki nek wis lunga dhewe iki berarti wis sempun. Ngono. Nek urung ra ya iso nang kono. Yo. Tresno tulus nadyan nengku bukas mo sing jaluk kowe dijogeti wer. Oke. Petro mundur. Yo. Mundak ketendang. Oh iya iya iya. Gleleng tenan iki. Ora ada mundur eng, mundak kesampluk. Oh iya. Aku soalnya nek wis muni gubuk asmara iki nek urung nganti rubuh gubuke. Urung leren aku. Ayo iya. Wah, kasar. Ora nganti ngang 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 ngang. Grobiak modal ora. Yo. Oh.
Ndoroko. Aku wis omong tak. Ngubung asmara ki sayangku cintaku. Oh. Lagu sing paling tak seneng aku namune nembang ngubung asmara ki ambo bedhah sarungku mbok men. Iya ya, mung nganti jengkelit barang e. Totalito. Totalitas. Totalito ya. Totalitas to. Mm-hmm, dan luar biasa. Gadah sare kendangane gonggominan. Ya. Cara tulung agung. Ayo. Iso apal ngendangi gonggominan. Apa ngendang iki sing ngatih aku kowe? Oh. Oh to. Iki maune ora pengendang iki. Hmm. Pengecer. Ayo. Melu gawene mung cekecer cekecer cekecer. Tudang tak. Ngene nom cekecer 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 cekecer. Saiki tak latih dadi pandal dadi ape. Oh, gonggominan iki oleh ngajari ya kowe. Aku ndelontang tundek tak ndelontang tundek ndelontang tundek tok tak tok tak ndelontang tok tak tok tak tungga ndetak tungga tungga detak tak tak detak tungga tungga ndelontang tungga ndelontang tungga. Oh, ngono bae. Eh, diam tenan, apik tenan, Gong. Apik dengkulmu kedhotop lemah bathuk kowe. Syukur salahe cenanangan ora. Dilanjut Ika. Ya, Mbak Ika.